Pancoran Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Ujung Blekok. Dan mudah-mudahan teman-teman senantiasa sehat walafiat dan terus bahagia. Oke, kali ini saya ingin mengajak teman-teman untuk melihat lebih dekat ini kapal-kapal yang ada di Pantai Puger, itu tepatnya di pelabuhan ikan. Oke, kalau gitu selamat menonton. Jadi di tengah laut jedak-jedukan nih. Palapan nih. Bahagia itu sederhana, guys. Joko Tole. Jadi ini posisi sopirnya nang kene. Aduh, ketutupan. Nah, ketutupan cah cilik ya. Joko Tole. Nah, supirnya iki. Pas hari ini surut, jadi perahu-perahu ini pada kecantol. Sone muni, guys. Siap bontrot wesan, kerupuk sego. Iki berarti banyune teko dong. Jam 09.00. Oh. Tapi lek ndelok teko dalane kono garing ngono ini. Apa trek sedina garing? Oh. Jam 09.00 lagi munggah banyune. Jadi iki persiapan. Iki ntar malam tuh. Segone yang ini nggowone. Iki sing kerja saiki iki. Tak kira segone ge engko bengi. Ge kerja. Iki sing arep. Lho sing iki lho Nin. Iki. Heeh, berarti gawe sing iki berarti. Makan sore. Iki berangkat jejer. Iki musike sapa iki ya? Enggak, maksudnya enek hak ciptane ora iki. Lah enek hak ciptane ya ilang suarane. Wah, rapi ya. Tempat saya. Eh.